Nganggo mandek yo nduk. Iya iya mak iya. Nganggo mandek karo aku tak uluk salam jawaben. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur nang ngarsane Allah Subhanahu wa taala dene bengi kang minulya ing rikalungguhan dina iki awake dhewe sak kanca saka paguyuban Sanggar Seni Madukara bisa sowan ngestu padha dawuh timbalan saka panjenengane kulawarga agung bapak-bapak ibu-ibu warga ing kemapan ana ing desa Ndelek Tukang Kecamatan Wiro Desa Kabupaten Pekalongan kene yo nduk. Iya iya Pak iya. Pak ana apa nduk? Iki kuwi janjane warga agung ing desa Ndelek Tukang Kecamatan Wiro Desa Kabupaten Pekalongan kuwi nembe ngayahi apa? Kok iki digelar wayangan sedina sewengi. Malah iki pengrawite nom-noman kabeh sindene isih prawan-prawan dasare dalange isih Joko. Ene yo nduk. Nek kowe durung ngerti tak kandhani. Bengi iki awake dhewe katimbalan lumantar bapak-bapak panitia legendonan. Ing bengi iki warga agung ing desa Ndelek Tukang ya kuwi ngadani sing arane bersih desa utawa legendonan, Nduk. Oh, bersih desa utawa legendonan. Iya. Malah kabar sing tak tampa iki nembe iki awake dhewe sowan ana papan kene sasuwene 30 taun Ndelek Tukang kene ora ana wayang. Oh, ngono. Iya. Mula udakara setahun kebungkur ndelalah bapak-bapak panitia sing diderekake dening bapak lurah kuwi rawuh ana bubungku perlune ngandhek awake dhewe supaya ngregengake bengi kang minulika nggone para gagang ing Ndelek Tukang kene ngadani bersih desa. Ngono ya Mak iya. Mula saka seneng-senengku, saka bungah-bungahku, aku janji karo warga agung ing Ndelek Tukang. Wah, kowe duwe janji apa, Mak? Aku janji ya, Nduk. Suatu saat awake dhewe gelem pentas ana papan kene tanpa dibayar sepeser pun. Bisa kene ya, Mak. Iya, nek perlu nggawa debok kang omah dhewe. Nek perlu nggawa sego kang omah dhewe. Oh, ngono. Kabeh mau mergo saka tresnaku karo warga agung ing Ndelek Tukang. Oh iya, ngono ya, Mak. Iya. Heeh. Neng kabeh mau ana syaraté, Nduk. Ana syaraté, iya. Awake dhewe iso pentas ana kene gratis tanpa dibayar sepeser pun yen warga agung Ndelek Tukang wis nanggap awake dhewe ping 50. Iki lembih pisan kurang ping 49 meneh. Iya. Lah carane ben gampang piye upamane Pak Cari arep bojone ya nanggap wayang. Nggake mulo nanggap wayang ngono kuwi. Bintang genep ping 50. Iya iya, Mak. Tanpa guna kok yang gunem sing tanpa guna ya nduk bakune awake dhewe bengi iki padha ndedonga nang ngarsane Gusti Allah muga-muga ing Ndelek Tukang kene sabubare awake dhewe wayangan muga-muga warga agung kene paringana sehat wal afiat. Amin. Paringana akhir rejekine sing pejabat sing dadi kerja nang kantor muga-muga enggal mundhak sing dadi pangkate. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iya, Nduk. Kerjaan iki sowan perdana mung gue ngawake dhewe ana Ndelek Tukang. Iya. Mula pengrawite sik bergas-bergas. Iya. Ngesuk mulai ngesuk tanggal 24 nganti Juni ndelalah awake dhewe ya ngedur terus. Alhamdulillah ya Mak iya. Wayang kulit. Nggih. Iki sowan mrene awake dhewe sajake kuwi ora ijen. Iya. Iki nganti bintang tamu sing luar biasa. Oh iya, soto nanti. Yen ora kelur saka wengkon Jawa Timur, saka Banyuwangi, pensiunan dukun santet. Wong edan ora. Mas Gareng Demit nggih. Ning saderengipun menika Mas Gareng dipun tanjaken kula badhe nyugoto langkung rumiyin. Inggih menika lagu-lagu kula suwun pesindhenipun sami jumeneng, Nduk. Wiwit sing mepet dalang nganti sinden sing pojok kono dhewe. Ya. Oh ya, nggih. Badhe ngatur lagu judulipun
aja padha nelongso. Iya, aja padha nelongso. Iya. Retane cosplus sing diaran sempit nganggo gamelan iki karyane utawa sing diaran sempit karo kanca-kanca Sanggar Seni Madukara. Iya, iya, iya. Coba kaya ngopo? Mergo iki jamane wis ora jaman Covid maneh. Iya, mulo lagune aja padha nelongso. Senat yang itu bebas ning protokol kesehatan harus ditegakkan. Setuju? Monggo kanca-kanca. Ya pesindhane sing praman-praman ngadeg. Sing ora praman rasa ngadeg. Wong edan kok sia-sia. Nggih, yo, yo cekat-cekat. Monggo kanca-kanca dipunwiwiti sarangan lagon persembahan dari Sanggar Seni Madukara, lagu yang berjudulkan Ojo Podo Nelongso. Monggo ta, buka saking kendang, ya yuk. Matur nuwun, matur nuwun. Wis
Gusti kumandangake lagu judule aja padha nelongso ya ndo. Wis tak aturake ana ngarep awake dhewe sewen mrene ora ijen nganti bintang tamu sing kondang. Iya. Sing jare tanggapane ning delek tukang kene bintang tamune tok 20 juta. Iya. Saka wewengkon Jawa Timur Kota Santet Banyuwangi. Iya. Sopo Mak Mas Gareng Demit. Iya. Monggo kanca-kanca ngangge musik kemawon. Kangge jumenengan Mas Mas Demit dipun sepot ngangge musik cok yuk. Ayo. Matur nuwun. Piye Mas Gareng? Gareng munggah kok iso musike jatilan lho. Iki dijumbuake Mas arane apa ya sing arane kanca-kanca iki wis pinter dijumbuake karo sing ngadeg kuwi sapa ngono Mas. Iya, aku pemain saranan lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Julimbo. Nggih, alhamdulillah menika dipun timbali wonten ing delep tukang nggih, Mas. Nggih. Menika mundi dawuh saking panjenenganipun bapak-bapak panitia ing kemapan wonten ing delep tukang anggenipun ngadani bersih desa utawi ruwat bumi utawi legendonan niku, Mas. Sedekah bumi. Leres, nggih. Gua lanjung. Nggih. Ti wong kabeh, Mas. Loh, lah wong kabeh kok piye sampe gede cilik nom tua kabeh ngumpul dari siji Mas. Leres, nggih, leres Mas. Ki umpae ora ono sing jaga, Mak. Ora urusan. Sing penting dieling-eling mawon, mbok menawa kok pintu jendela dereng dikunci, monggo dieling-eling. Lampu-lampu yang sekiranya kurang terpakai bisa dipadamkan terlebih dahulu. Yang jelas keamanan rumah tetap diutamakan. Leres. Aja kasih gara-gara nonton wayang walaupun acarane ruwat bumi sedekah bumi apa akan tapi sampai mengabaikan keamanan rumah sendiri. Betul Mas Gare. Iki sing nom-nom barang sing gawa sepeda motor sehubungan tidak ada tempat parkir khusus, monggo parkirkan kendaraan Anda yang Anda anggap paling aman di tempat yang terang, dikunci ganda kalau perlu cakrame digembok. Lah pengin aman maning 5 menit pisan montore tiliki. Nek 5 menit pisan montore tiliki lah nonton wayang kapan kuwi. Ya kono pas wayange perang nonton maning. Undur hutan do jajan. Nggih. Mas Gareng nuwun sewu Mas Gareng. Gareng itu kan nama panggung nggih. Nama panggung nama saya panggung Gareng. Nggih. Lah nama asli jenengan iku sinten Mas? Nama asli. Nyong napa? Nggih. Sesuai KTP. Sesuai KTP sinten? Karnadi. Sih. Mbok jeneng iki sing apik, wong jeneng kok Karnadi, kan jeneng iki apa Budi? Apa Cis ngono lho, jeneng kok Karnadi lho. Budi kok, Budi ora duwe simak lho malah. Lah kok saged? Dalam zamane nyong sekolah SD, bapake Budi kuwi jenenge Pak Mati. Oh, kowe nganti nyong semene gedene ora ngerti jenenge ibune lho. Lah pripun niku? Lah kae Pak Mati mempunyai kerbau 2 ekor. Ini Budi, ini Ibu Budi, ini Iwan, ini Mati. Ibu Budi itu tidak disebut namanya, Budi ora duwe simak. Sih. Kok
jenenge Karnadi piye to Mas Boyo sing apik. Karnadi mungkin bagi Anda itu nama yang kurang bagus. Nggih. Tapi bagi saya itu sebuah nama yang mengandung feng shui luar biasa. Waduh. Ida lahirlah sugih we gara-gara nyong lahir oleh. Nggih to. Nggih to Mas. Tepuk tangan Mas Budi. Mas Karnadi. Lah kok iso Mas kok pidae lele bisa sugi karo jenengan iku sebabe napa Mas? Ana lagune? Lagune napa? Karnadi impit bumi dan dibakar api. Karnadi. Sedah. Kowe iki kok ora Karnadi iki ora iki dipisah yo Lek. Karnadi ngono lho, ora digabung ngono lho maksude kuwi. Ya engko tatane nyong lairi dalalah sugih kok sakniki. Mikirin Mas Gareng, kula salam mlir kalih warga ageng mapan wonten ndelek tukang kok sampun kenalan jenenge Mas Karnadi nggih. Lah sakniki jenenge napa patut-patute wong Medayo niku nganggo lho salam jobi. Kula salam. Nggih. Datang kelihatan mukanya, pulang kelihatan gigirnya. Leres Mas, nggih. Assalamualaikum. Salam pemirsa ini kita. Salam ini panjang pirang-pirang loh Mas. Saya pirang-pirang gitu Mas. Saya ngerti ku salam yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau saya model, tangan ini lagi. Assalamualaikum loh. Waduh. Romo irama itu di Jakarta. Nah, ini jadinya Romo Iromo. Oh iya. Nah, terus salam yang kedua. Assalamualaikum. Ini mainnya jam setengah loro bengi. Oke. Sing nomor telu, Assalamualaikum. Dari rongal. Wadun bilo kabeh. Nah, salam apa Mas? Ini biasanya gue aku jaket ireng, celana ireng, sepatu ireng, gawa tas ireng, nombake motor win. Lah salamnya ngopo? Bang Trengel. Mas Gareng, ngapunten. Ngomong-ngomong mengenai Bang Trengel, nopo jenengan di pernah nopo jenenge pengalaman kali Bang Trengel apa mboten niku? Moro tuwa aku lho Mas. Nggih. Wah grono tek-tek-tek Assalamualaikum. Dadi tongal tanggal nang jendela wis palang kok kondo. Pripun? Kok nek kanggo ireng-ireng ngomong simak ora nang umbah lho. Jenengan kok dipeseni kaya ngono. Peseni kados niku. Lah nyong metu tunggu, aduh kanggo ireng-ireng temenan numpak motor win. Heeh. Nyong langsung sak sebelum dia bertanya, sudah aku utarakan jawaban. Priye? Simak ora nang umbah. Nggih. Lah terus. Lah kok Bang Tengkel iki malah takon. Nggih. Lah lunga nang ndi Mas? Kondisi tak takon no. Aku mburi takon simbak. Iya. Kulo salame sing biasa mawon. Nggih, Mas. Sing jawab salame nyong muga-muga sawahe ombo. Amin. Sugih. Amin. Sehat. Amin. Liyane ngentil kabeh. Loh, menungso urip nek bagi saya itu mang dua, Mas. Nggih. Hanya dua, sugih karo sehat. Nggih. Arep sehat to kaya ngopo nek duwit kok ora duwe. Heeh. Usolli fardhu asri arba'a raka Allah. Wah, perkara tek bak tengel teko maning ora pitik apa iki rusih. Marang sing tumak ninah kabeh iki cecer. Iya bener, Mas. Nggih. Duite akeh wae ora sehat. Duwe mobil-mobile Marsi. Mercedes. Iya. Pokoke Marsi Intelligence. Tapi bokonge wudune umpamane. Duwe kursi amblem ora bakal penak jenggo iki. Sehat itu utama, sugih adalah pengikutnya. Leres Mas, leres. Muga-muga wong kene sugih kabeh, sehat kabeh. Amin Allahumma. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wong kene potongan swarga. Lah kok iso Mas? Potongane nek jaitane mbuh jaitane. Oke, urusane sing gawe urip kok. Iya. Samate jeneng Nabi karo ridhone Gusti Pangeran. Nggih Mas, nggih. Muga-muga sing jawab salam nyong, sing cilik-cilik pinter ngaji, pinter sekolah, ring siji kabeh. Amin. Bakul-bakul laris manis Tanjung Kipul dagangan habis duwite kumpul. Amin. Iki terang kowe bakul es buah ora katon bokonge ati Mas.
Nek maksa udan bakul es ku malah bati lho. Lho kok malah bati, Mas? Bati woto. Oh, bisa. Maksudnya ora lumer-lumer. Nggih. Ki wujude legenanan utawi ruwat bumi. Terus, Mas. Nah, napa jenenge? Kula sik penasaran karo jenengan iki, Mas. Jenengan itu asli dari mana, Mas? Kula niku saking Semarang. Wis Semarang. Wih. Oh. Iki jebule Gareng Semarang sing bayarane 20 juta iki jebulane. Hebat lho warga ndelok tukang bisa ngundang Mas Gareng bayaran 25 juta. Gareng eton niku 20 juta niku. Wah. 20 juta karo kon ngemut knalpot diesel wes. Bensin mudah kowe 350. Iya. Yeah. Bensin muda, pertalit muda, artinya pertalit gue malah mobil mewah-mewah, Pak. Gengjo saya uang pelarat. Wah, yeah. Tuh ringgung kantor di sini, harus semua tuh gue pertama saya kali tulis saya mau. Asli dari mana Mas Gareng? Semarang, betul? Bulan sidik Mas. Bulan terus? 12 bulan. Kendal, Kendal. Bulan maning. Ah, anu, Alas Roban. Bulan maning, gas. Ngendi penundan apa piye? Ora dadi ngendi jane Mas? Penundan kuwi terkenal karo heeh. Gedang kebyare. Oh, heeh. Gedange dawa-dawa lutut-lutut. Heeh. Pucuke ireng. Lah, kula ngilir malih. Heeh. Ngilir malih. Manusia kecamatan manusia terkreatif di dunia. Weh, ngendi Mas, ya Mas? Tulis. Oh. Kok tulis, Mas? Berarti saya makan ditulis. Tidur ditulis. Nguyuh ditulis. Ngomong anak ditulis ora mau kreatif kok. Iya. Status Mas Gareng sudah beristri atau masih jomblo? Alhamdulillah masih istri satu. Weh. Rencana mau tambah? Oh si jiwis rekoso di malumlah lele. Itu mana anak kecil si cilik priang. Oh iya gitu. Iya. Anu asmanipun si ten garwanipun Mas. Bojone kula. Nggih. Soleha. Weh. Sik. Soleha iki mau jeneng tok apa lahir batine Soleha? Yo yo arane tapi kan wong Thailand lho Mas. Thailand luar negeri Mas. Hah? Thailand luar negeri. Wetan Karang Dadap. Saya ngerti Mas. Ngerti Mas, tak talu. Oh iya. Saya kuwi bojone jenenge niku anu to napa jenenge? Jenenge Soleha itu berarti hatinya juga soleh apa kuwi mung winates jenenge to. Kabeh-kabeh sing arane dalam rumah tangga itu tergantung pemimpinnya. Imam dalam keluarga itu adalah seorang suami. Nek seorang suami kok iso ngatur, memberikan arahan yang terbaik-terbaik untuk anak dan istrinya. Arane soleha yo atine soleha. Aja ngece lho Mas. Bojone yo nek sebut deres kuwi lho. Berarti nek ngoten bojone jenengan pinter ngaji lho Mas. Pinter ngaji lho nyong turu diwacakno Yasin kok. Turu diwacakno Yasin lho. Ora ngoten kuwi tak rumati sak latine Mas. Iya Mas, betul seperti itu nggih. Alhamdulillah Mas, menika dipun timbali wonten delek tukang. Informasi yang saya dapat sampun 30 tahun mboten payahan Mas mriki Mas. Oh, dongkel maneh sampean kuwi. Leres nggih. Mentani luru dalang sing kaca motore kandele kaya 11 tadi. Wong edan ora. Iki satu kelebihan lho. Nggih. Udah langsung peripatnya papat nih jeneng kan. Ya maksudnya peripat loro tambah kanca foto lho. Oh, niki ngeten Mas Gareng, niki janjane niku badhe nimbali kula ning wayang golek. Ning rehning sudah 30 tahun tidak wayangan, niki dawuh para sesepuh. Niku untuk memulai lagi wayangan niku dimurwani nganggo wayang kulit riyen. Heeh, wayang purwa ataupun tahun depan badhe nanggap kula nganggo wayang golek ya monggo silakan saja. Nyong milu ora? Yo melu pokoke. Heeh. Iya. Pokoke ta ora jek. Heeh. Mendung. Heeh. Bledike deblek. Heeh.
Muga-muga Mas Dewe mendung gede-gede kok terang akhirnya. Alhamdulillah Mas, iki wonten nawu lo Kang Tumi boten pangkon. Sudah ada surat Panjalaya. Kula Mas langkung riwin Mas Gara ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halo Pak Dalang, aku pun. Halo. Kepada yang terhormat Pak Dalang. Nggih. Kula Pak Joko nyuwun setunggal sinom grandel kaping pindho caping gunung dari perwakilan Pak Lurah. Matur nuwun. Oh, Pak Joko kok joget dhewe. Nggih, ngersakaken caping gunung lan kurumian dipun aturaken. Mas Gareng, kula spesial di Delek Tukang. Malam hari ini saya membawa mahasiswa dari ISI Surakarta. Nah, Pak Joko monggo. Niki nggih. Oh niki sing mahasiswa ISI. Waktu buaya kadewin ciklencir kuning anu kubungan. Malah capingan. Niki Mas. Persinden yang masih belia dasar ISI perawan Mas. Oke, sinten Om anu le anu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mengenalkan diri, nama saya Pak Joko Hadi Wijoyo dari Kendal, Semarang. Terima kasih. Oke. Oke. Badhe nyekar napa, Pak? Oh, nggih, sinom gradel monggo. Sinom gembok. Ya. Neno neno neno. Memanismu tangku jiwa warane ana akaro saking Kendal dipun rawuh seniman saking Kendal. Mas Gareng nutukaken anggen kula wauen apa jenenge matur ndelek tukang spesial lain daripada yang lain. Niki wonten sinden saking Jawa Timur asli Mas. Dari Kota Patriot Blitar. Turise prawan ya. Takon naturi nyekar caping gunung dijenggleng. Moga kanca-kanca kangge njumunaken pesindian yang satu ini diponatri sepacok yuk.
Pertanyaan yang diucapkan kok wis bojo rek. Tamat lah. Mbok yo anak bojo aja takokno dhisik nek ono sing tamat le. Tamat. Yo kok maksud rek anu kan nggere kan ora ngerti nek kulit tuwa wes. Ora iki gambar kene kowe ngertine sing enom. Iya, Mas. Paring asma sinten, Tot? Napa? Sik, Tot ki apa, Mas? Tot ki ora ngerti lho, wong saka Jawa Timur ora ngerti Tot lho, Mas. Sik. Sripun. Nek bahasa Madura kuwi bing, ceping. Jan. Cara Madura. Nek panggilan untuk anak perempuan itu ceping. Nah panggilan untuk laki-laki itu kacok. Nah kalau sini itu panggilan untuk anak laki-laki itu kondok. Kalau anak perempuan tot. Nah kok tot?